Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh para rawuh. Ingkang penghormatan Kawitodha lan ingkang kula tresnani para rentang-rentang. Kula badhe ngaturaken sesora babagan etika nalika migunakaken media sosial. Tema menika wigatos sanget wonten ing gesang patinaken. Menapa ingkang dipun wastani etika wonten ing media sosial. Etika inggih punika tumindak lan sekolah ingkang sae. Nalika migunakaken media sosial, kita ugi kedah minuraken tata krama, perlu sikap wicaksana lan tanggung jawab. Menawi boten dipun tindakaken saged ngajari masalah kanggé diri piyambak lan tiyang sanes. Kenging punapa etika punika wigatos media sosial saged nyebaraken informasi kanthi rikat. Satunggal unggahan saged dipun tinggali atusan tiyang, unggahan ingkang boten cetha saged jalari salah paham. Menika ugi saged ngrusak ajining diri piyambak lan tiyang sanes. Kajawi menika tilas digital angel dipun rusak lan gadah dampak jangka panjang. Prinsip praktis ingkang saged dipun lampahi ing gesang patinaken inggih menika kita kadhe mikir rumiyin saderengipun unggah panjenengan saged takon dhateng diri piyambak menapa unggahan menika pantes kanggo diunggah lan menapa saged nyakiti raosipun tiyang sanes. Menawi tasih ragu langkung prayogi boten dipun unggah lan dipun simpen rumiyin dados draft. Sasampunipun menika saben informasi ingkang badhe dipun sabaraken kedah dipun priksa rumiyin, aja langsung didados lan nyebarake kabar tanpa sumber ingkang cetha. Priksa menapa foto utawi video menika asli, menawi boten wonten sumber ingkang saged dipun pitados langsung sae dipun terusaken. Kajawi punika kita ugi kedah dagi privasi. Aja nyebaraken data pribadi kang sensitif, kados alamat, nomor telepon, lan data keuangan. Setelan privasi akun kedah dipun atur kanthi trep lan panjenengan kadah nentokaken sinten kemawon ingkang saged mirsani unggahan panjenengan. Nalika sesambungan wonten ing media sosial, panjenengan kedah migunaken basa ingkang santun lan cetha. Aja nyerang tiyang sanes kanthi tembung kasar. Menawi badhe paring komentar, ayo dipun atur kanthi tenang lan adhedhasar fakta. Menawi raos emosi ingkang prayogi menangaken diri rumiyin. Media sosial kebak tiyang saking latar wingking budaya lan pamanggih ingkang maneka werna. Prabédan punika kedah dipun ajeni menawi wonten pawanggih ingkang banten rebutan kanthi santun lan saling ngajeni langkung sae timbang padon. Salajengipun panjenengan boten kedah gampang njaluk tren ingkang mbeyani kathah tantangan lan gunaan ing media sosial ingkang boten aman. Pikiraken resiko jasmani lan rohani menawi mbeyani boten perlu melu. Media sosial ugi saged dipun pigunakaken kangge pekawis ingkang positif. Panjenengan saged nyebaraken informasi ingkang migunani dukung kagiatan sosial lan komunitas. Saha promosiken karya lan usaha lokal. Kanthi mekaten panjenengan saged dados agen owah-owahan ing masyarakat. Tuladhanipun menawi nampi artikel ingkang ngagetaken priksa rumiyin saking media resmi. Menawi badhe nuduhake foto rencang, nyuwun izin rumiyin menawi wonten komentar provokatif, boten perlu dipun wangsul ingkang emosi. Nanging saged dipun blokir utawi dipun lapor. Etika wonten ing media sosial sejatosipun boten awrat, nanging mbutuhake kesadaran lan konsentrasi. Panjenengan gadah tanggung jawab dumateng diri piyambak lan masyarakat. Mugi kita sedaya saged migunaken media sosial kanthi wicaksana lan tanggung jawab. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.